krosok-krosok pirang sarung tak kapenane ora kena saiki besok Mas Lasi pirang taun tak kapenane Mas Nartirik mulat molet ae. Yo yo yo. Yo yo. Kelamu besok kapan aja kesusut mong tansah semoyo pancen aku turun elek calo apa hanya mbok iya prasaja waton kowe nyembadani apa wae sandangan pangan kope iku wis mesti mati maru waton kowe bekti aku bekti mrecondong yo kataraya lajengaken beksan matur maten karo maos nampi nawala monggo dite marak mayin mene sasana langan budaya Pak Narti sing kondur nggih nggih kelemu besok kapan aja kesusu mong tansah semoyo pancen aku durung rojo elen jalo apa nyae gelang kalung sak pendule mbok iya prasaja aton kowe mbekani apa wae sandang pangan kopen iku wis mesti mati mayu waton kowe bekti aku bekti mring condong yo kata raya anuju mancine bangun esuk sang surya jumedhut ing sisih brang wetan kamandangi jagat raya meli suka wirya sagung jalmo kelemu besok kapan sesuk esok nasara mong tansah semoyo pancen aku durung rojo elek jalo apa nyae jaluk menowa
toto-toto malih kijing miring kijing miring ayo yo mama kijing miring miring kijing miring etan lencer kuning dadi rebutan rebutan ya mas ayo mak kijing miring saman miring sayang kijing miring iya kijing miring tanggung saman miring ora wani nembung kapan-kapan dina mulutan sok ben mas tuku areng bakar sate kapan-kapan nak bisa keturutan saiki sayang dolan bareng karo slirane manuk emprit nuduli suket oh ndak pring kering cagak radio terus piye mak golek duit nganti mumet ngontang-nganting saman bojone loro sore-sore ngetan parane tuku kayu dinggo bakaran suwe-suwe mak nanti parane kepethuk pisan terus sayang-sayang sayang enake deh sepet samune mantap terus piye sayang tak empet-empet wis ora betah wedang tubruk gulane Jawa yen kepethuk ning ati lega yen mulo manganggo dan gaya kira umum begini kebangetan Semangat. senokong yo yen Iya. cari merapi yeah. tak tinggal suwer dadi selawe jiko papat kari selikur tak pikir dek rame lu duwe bareng wong liwat kabeh ngaku dulu pananti mekeh mendung sentreng giling ambo sisik teko nyawang ora teko nundung yen kapecean kayu landing gugandel pawon obong mas godhong gedang separo wae arep nyadik dik ora kelakon sakmo trimo nyawang fotone wae fotone ya mas fotone mama semi sing wayu dhewe fotone aduh Nerekempang wong urip ning alam sak kemprangan diaturke orek-orek Pak Yatin orek-orek ya mangke pun orek-orek makurmatan selingan dan selenggah Mas Bagong Mas Tek ngetan bali ngulon napa sedyane kelakon sing sayu sing rukun ayo yo hai
metu ngiringan. Apa iya Mas? Iki Mas Bagong mak. Bojo banget sayange. Jangan ngono. Terus piye, Mak? Jangan ngono. Aduh. Anakku sing ngerai. Yo lah yo Mas, yo Mas. Yo ya. Ayo yo. Katon manis. Kalan duwe. Jangan ngono Mas. Iya Mama. Anakku sing ngarai. Yo lah yo Mas. Yo Mas. Ini suka. Ayo. Kita selenggah Mas Sanyo, Mas Bagong, Mas Enteng, Mas Parno, Mas Lasi, Kestio, mangke kersa dono swanten. Sedherek kadang-kadang abdi dalem Mardi Budaya Indonesia. Dalu kalenggan kasenggoyong sound system gada marem Alfa Audio. Kalor beling itu. Ibu dapat dengan dojoting Albino. Monggo kadang Widowati Warasati. Niki kalangane kosong nggih. Kalangane disirin. Meki omeng yerem. Mbok Semi. Nun. Rodok nengah kene lho, Mbok. Aja untel-untelan ning kono. Kene lho jembar, Mbok. Iratane. Terus piye, Mbok? Tak lirik mong polatane. Ya tak arep nyawer, Mbok kuwi. Angel. Oh, angel. Mas ya. Trimo rambok blonjo. Terus piye? Patone rambok tinggal liya. Ora, Mbok. Aku tetap setia padamu. Tenane. Tenan. Oke, geng, sampun nampi samur pakurmatan. Kasebut jangkepi tembus Desa Sono Langan Budi. Assalamualaikum Mbah Bos. Waalaikumsalam Mi. Adine peti sangoni Mbah Gembos Mati. Klangenane Mbah Gembos ki ireng-ireng anak lanang. Iki klangenan. Nantoko podang kuning ditunggu sik ya. Ya. Kanca rekoso ning Jakarta iki. Ke Pondok Gede Gamprit Tanjung Priok.
juru ora madang anggere werung Piye, Mbok? Iki gending apa, Mas? Ireng-ireng sayang. Gending ireng-ireng. Reng-ireng tak senggo tunggak aren kula taken. Kadung seneng aja dibangga ning alam dunya. Piro suwene 200 taun kok enek tombo kok tiga 200 taun bagi ya manjana raja assalamualaikum Mbah Bos mabur aja dikeploki andeng-andeng dhuwur belingan terus gedhe dhuwur ngetok-ngetoki Mas yen tak pandang kok saya kelingan kelingan ya saya aduh penak apa ya iki lho aduh jeper merembet ning kawat tak pikir saya kuat sepur ngetan lak momot kayu bali ngulon kari gerbong wedak pupur marai ayu kok Mas silang pupure terus kok ketok panune bocah ya ning kene Mas wis mulih kok Mak terus sekarang segoro imak teri digawa kucing terus mengko bengi mak kang masarep mara Mas lawang mburi aja wis dikancing tak cepakne Mas dibuka sing ngombo oh iya kang mase arep mara ya ngalor bali idul iki harus sesuk ora kumpul assalamualaikum Mbah Bos Waalaikumsalam ali-ali mripate coklat terus naku suci donya akhirat ngori cagak radio terus montang manting duwe bojo loro blarak disampirne omahe celak ora ngampirne mbok semi le kemayune wis tuwek Jasten Semarang mriyang Yosma Malik ngundang anak Kawi Yo Yane ulan para
besok gede bantu wong tuwane iwak urang aja dikelong lak piye Mas nangan yo adek ambekku lenjane kurang aja rasulullah mangan gak mangan katon mangoro anak Arab pulang ke Arab jualan kain terus siang malam selalu ku harap jangan sampai cari yang lain kaya ini rasane tempe iwak urang ditunggu rawon kaya ini wong nyambut gawe ayo yo kaya layang digawe lakon menang so payunge ilang tuku mas tuku serabi setali tel dadi rondo mak ojo sumelang boten mas rapayu rabi ngemse karo aku gunung kidul metu kukusing jan gayeng sarung hapeng-hapengan orang itu nyawang bagusi ngajak ning warung golek utangan tak kodang elak bocah sikit aja mon serajer assalamualaikum isih bagus cilik latihan ngeramit besok gede pinter golek duit ngendhek kopi aja ngrosok